sedulur budidaya kita kabeh kanca nawakake liyane lenga ming manca praja kang wujude papan pariwisata lan hasil karyane tangan kerajinan uga hasil bumi jolali kesenian bos kawentar luring budaya kita mula ganti greget gumreka terus gumregut sampun ambut karti lelati merengati itu dadi sono yang kuyung pembangunan sing sayung Kakang Mbak Yu lali walengku yen kowe lumaku ora perlu kesusu pamriye supaya selamat tekan gone supir kaya Montor balik jungkir akeh korban ketrawasan dolae masake sing nyandang anak rapine Mas Supir Mbak Pahmi dalem Mas Petro pripat ora nonton Mas Gareng. Oh, kenane ngantuk bocah iki. Laking iki namung ketawis kuncire. Oh, alah melu wayang pirang-pirang tahun kok karo wayange ora apal. Nggih, maaf, Bos. Petuk. Kula kabarke jare wis mundhut mobil, Mbak. Nggih, alhamdulillah pangestunipun Mas Gareng. Pun iso nyopir. Alhamdulillah sampun. Kula takon kalih sampean. Nggih. Nek tenggen lampu Bangjon niku nek murup urupe ijo menika mlampah. kuning Menika persiapan. abang Menika mandek. dieling-eling ya Bu. Nggih. Nek abang aja ndacut kudu mandek. Nggih. Kena terus ning ngenteni sak enteke abange kuwi dhisik. Lah mbok pilih kesusu pripun? Ah, nek kesusu belok kiri boleh jalan. Nah kuwi. Nggih. Kuwi nabrak sak karepmu. Ning Ampun. karepe dhewe. Ampun. Ah, iya, kudu ngati-ati, nggih. Nggih. Wis duwe SIM to? Sampun. Apa kuwi? Surat izin mengemudi.
Tak kira satu jin mingkem. Lah yen STNK. Surat tanda nomor kendaraan. Pinter. Kula ki STNK. mbah. Pinter tenan STNK. Saya tuwa ning kenceng. Kenceng menapanipun menika? Ayo golekno dhewe. Apa kelare apa? Nggih benjing-enjing. Bisa sudah turu. Ayo terus. Aja padalena Elingo tatahe nyawa, prayoga manuta lalu lintas praturane bojine keluarga bali mulih Suharjo. Sing sayu sing Kanca aja lali sasmita ning kantongan dung kantong siji tanda Rajapati dung kantong loro ana malih dung kantong telu tengara kebengan dung ping papat banjir kang nekani dung ping lima getaran kewan kahanan wis tentrem mulut tentarane eling kabeh warga aja padha keri duweni kantongan dua piranti keamanan wiwit kuna kantongan nganggo sasito sing sayu sing Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka seni nganti orang ngitung wanci. Iki wis ngancik gara-gara ya Reng. Iya. Gong, Dawuh Mas Petro. sehat to? Alhamdulillah sehat tur nggih waras. Nah, kuwi pancen kudune ngono. Sehat ning kudu waras. Nggih. Nek sehat ora waras sih akeh tunggale. Nggih. Kaya gareng iki sehat ning rapati waras. Aku wis waras aku. Romangsane iki aku jamu terus iki. Jamu madu karo ndok. Deh. Golek kuat kok lele. Nggih. Nek Mas Gareng saya elok, saya hebat ya. Jelas lho. Semangat tenan. Ya diopeni Mbak Yumu kok. Edan kok. Waduh. Yang diparane aku saiki. Anak wis pentas kabeh, putu wis gede-gede. Ya piye? Kari Mardi Kengrat. Yang dhewe pokoke menghibur diri. Nggih. Iya nih ya aja kerep lunga iku masuk angin malah kedrawasane lagi warse kemakimu ra elok. Kena angin sithik. Ya aku piye?
Anakmu jethe sekonen rene. Kon ngragati aku. Kere. Senengku ora kira-kira ya Reng karo Bagong. Perdana Petruk tinimbalan suwanana ing Arsip Nasional iki. Wah iya. Kanggone Petruk mecah telur lan kanggo apa kuwi nambah marang kasanah oleh Petruk wis tekan ngendi-endi iki tekan ning nggon Arsip Nasional. Dasaripun anu Mas Petruk. Piye? Papan mriki menika baru kali ini untuk pagelaran wayang. Manut dawuh ingkang kula tampi. Iya toh? Nggih. Wah, Padatan wonten anu ingkang mapan wonten pundi Gajah Mada mboten kletu. oh anu gedung lawas. Nggih, menika baru kali ini mapan wonten mriki ngawontenaken pagelaran wayang. Wah, pecah telur awake dhewe iki ya, Kang. Amin. Ane anu kok, Tru. Iki nggo wayangan yo penak banget piye. Bawera kok iki. Iya. Dipoma iki dianekke setahun pisan ngono ya. Wah. Amin. Pripun cocok perserek? Iya, kari mirsani. Ning aku percaya insyaallah yo Bapak Imam wis menggalih Pak Imam Gunarto piye bisane menghibur masyarakat setahun sekali ya ujupe iki sedekah ya, Gom. Lah nggih wong ngendikane dana rasa ora lokak malah kebak ngoten niku. Oh, tenan. Ora lempoh malah saya bakoh, ora owah malah wuwuh. Iya. Nggih. Menika sowan Petruk nganti para kanca pengrawit saking abdi. Amardi budaya dadi indah. Ini abdi yang jilid yang Empat menika. keempat ya. Nggih. Katun krepa kalih. Kari Krepa karo Hartamarma lunga Ngastina. Kaya Bratayuda. Ning tenan iki abdi sing jilid 1 wis jut kabeh. Iya, heeh. Iki sisa-sisa Laskar Pajang mung kari loro. Sing anu sing gambang Pak Ratin karo iki sing ngegong iki ya rada gawat iki. Wah iya. Jadi lara paru-paru iki. Alhamdulillah pun pun sehat. Alhamdulillah. Nggih. Mula masak mangan kudu diatur. Wong lara napas kok wudute iki nglepis wae. Mbok coba dikurangi. Ora udut ya ora iso tuku montor. Kok kuwi. Pathokane terus. Gareng terus senengane kok mentahi ora udut ya ora iso tuku montor. Ya karepmu ning kabeh iki jaga kesehatan. Iya. Dar sing kira-kira dadi sirian ya disingkiri. Kowe iki mung iso omong ora iso ngakoni. Aku ya ngerti ta, kowe iki jan ora tok mangan gula. Tempe bacem tek 5. Tahu bacem tek 3. Apa kuwi? Urung nek ngombe es teh sak jimbong dintekke dhewe ya ora to. Iki para kadang widowati sing sowan antara lain sapa, Gong? Ingkang kiwa piyambak kala wau. Asmane Mbak Supahmiatin. Ayo kenalan dhewe ngono, kok ndak dikira Badri aku. monggo pun aturaken. Inggih, wilujeng dalu. Pak Petruk, Mas Gareng. Para warga masyarakat para pirsawan. nggih. Nek aku wis apa manoke aku. Aku jeleh. Paring asma sinten, Mbak Yu? Nggih, nami kula Supahmiatin. Mbak Supahmiatin. Saking Ponorogo. Tlatah Pulung. Tulung niku pundi? Pulung Jawa menika Tengah apa Jawa Timur? Jawa Timur. Cobi sampean menyapa para pirsawan mbok menawa ana sing saka Jawa Timur. Nggih. Ayo, piye oleh menyapa piye? Wilujeng dalu para rawuh sedaya. Nggih, sami sehat nggih. Wonten ingkang saking Ponorogo napa mboten iki? Wonten. Oke. Beto kolor mboten. Wah, wis
Wes digoleki kok mung kolor itu. Nah, kolor wis tak uculi no. Golek. Deh, Jan. Mantan penyanyi dangdut ini nek perkenalan ya elok ya jane. Lah iya pancen elok ya ing ngatasé mantan penyanyi dangdut dadi sinden. Orkes Melayu sakniki pun sinden. Lah iya. Sinden Melayu. Iya. Lajeng Ayo candhaipun. Ayo. Wilujeng enjing. Selamat pagi. Nggih, Wis kliwat nderek jam 12. tepangan. Paring asma sinten ayo. Kula Suci Ovita Dewi. wingking saking Saking Gesikan Pakel Tulungagung Jawa Timur. status Sampun rabi, Pak. wis ndoboli apa durung? Dereng doboli. Benjing doboli setengah losen. Wah. Kok kueh men. Kaya babi ya. Nek babi rak manut pentile. Alah, masa dicethake kagare iku. Aku wong cobloko apa enake kok. Jare ngono. Saking Gesikan Pakel Tulungagung. Lajeng cacahipun Nggih, wilujeng enjing. Dipun Selamat tepangaken nami kula Dita Intawati. saking Aslinipun Banyuwangi. sakmenika Wonten Sragen. oh istirah durung Sragen. Nggih. Status Sudah menikah dan sudah manak, Pak. oh nggih. Nggih. Ya wis anak-anak manak kaya. Lah sami ngedene. Oh iya. Oh iya. Nggih. Wis. Banyuwangi ngendi to, Mbak? Banyuwangi ngendi Miran? Jajak Pak Bayu. Oh, jajak. Jajak. Jenengan lagi sampun mriko to? Wis, Nggih, kalih Wah, rencang-rencang. ayam pedasnya luar biasa. Jajak dhisik aku ya wis tau Nggih. metro ning jajak ngono. Selanjutnya Nggih, sugeng enjing. Agi. Nderek tepang kula Rizky Ainanda. Rizky Nainanda Nggih, saking kula saking griya. Oh, iki apik iki. iki sehat sing ora waras ya iki. Kok saking griya. Kelairane iki lho. Heeh. Kelahiran kula saking ibu. Cibo. Ah, ya ta. Oh, ya alamat Leres, lahir. Ya bener. Nggih. Kok dadi kaya ngono kuwi saka sapa? Dalam Kok dadi kaya ngono kuwi saka sapa? saking bapak. Nah, bener. Heeh. Titis iki cah iki. Nggih, elok niki. Terus alamat kelahiran ana ngendi? Bidan Kula- ke rumah sakit. Saking Mbah Dukun. Oh, dukun. Oh, Nggih. ya apik. Ngono Kok ngendi? Saka Margaina apa Sesar? Aduh, Margaina. Gareket nyang ngendi? Lah kuwi cethake ngono to. Bocah iki ya anu serikalane elok kok kuwi. Nggih, kula sakmenika saking kelahiran Purwodadi Grobogan. Oh. Pase ngendi pase? Pase Timongo Monggot Geyer. Timongo Monggot Geyer Nggih, Purwodadi. caket alas, caket waduk kedong ngombe. Oh. Kecedak anu suweke. Nggih, leres. Bener ta? Nggih, Bener leres. udah ning ora tau oleh aku. Mbak Rizky Ainanda. Ah, terima kasih. Status? Bibar ndoboli kula. Oh iya. Nggih. Nggih, nggih. Ora jek kae lakune. Yo, iki kari dhewe wi. Ya, sapa iki? Inggih, kula menika Eka Prihatiningsih Kang Petruk. Eka Prihatiningsih. Nggih. Kelahiran desane ngendi? Saking Sragen Sukodono, desanipun Balarjo. Dukuhe Lah iki. kok lha iki piye ta? Kula isin ajeng ngomong kula. Ya ora sah isin wong nggon kok isin. Dukuhe ngendi? Nggih, dukuh kula menika jumbleng. Oh. Oh, alah banter-banter. Mula kok bareng iki kok terus ambune kok. Ah, wong kula gur muni maktut kok mambu. Wah, bae ngene iki modele ngene iki ta sinden mit in jumbleng iki ngene iki. Ah iya ta. Nggih. Nang jumbleng kuwi arep ngomong nggon telek ngono ta. Ora. Ah, ora enek sing wani karo telek. Lah kok isa? Lah arek wani ngidek telek apa ora arek mambu kecing? Oh iya malah Lah, diudeni ora ya. enek sing wani. Heeh. Nggih, saka. Hidup telek. Lah, Memang dihidupke.
Ben wis ngarep ngalem sapa wis semangat. Nggih. Ya, saka jumbleng ora apa-apa, bakune migunani. Amin. Oh, nika sampun sowan sedaya. Kali siji bintang tamu sing urung diaturi rene. Oke. Ben metu kringete, margo iki wis wan sesuk dikiprahke gareng. Wah, setuju. Niku wongipun sanjangan. Aku kiprah lho. Nggih. Ha ya iki dituruti. Nggih, Kok nek ora dikiprahke ndak dheweke engko anu ora rewel. Lah nggih. Maka bindrong. Maka bindrong, Cok. Nggih, maka ayo. Kiprah dikembali karo Mas Abimanyu loro. Ayo Mas Abi. Ayo loro. joget WO Ngesti Pandhawa karo WO Barata. Niki ngetingalaken didikan tobo nggih ngeten iki. Nggih. Boten ketang elek-elek ning saged joget. Leres. Ngoten niki, Pak. Nek kaya Mas Abi iki ora mung joget tok kok. Nggih. Swara ya entuk, ndalang ya bregas. Tur ya bagus. Bagus dadi wayang wong ya cakrak. Dapuan apa wae manut. Manut, mula nggih mbok arang-arang pupuran putih wong bagus. Lah nggih. Dan kula rumangsani kula nu pun expired tok, Pak. Nek dandan ya bagus gareng kuwi. Nggih ning dadi bambangan yo malah rugi ra payu tanggapan. Yen gareng ngeten lah teng wayang kulit jalan. Leres. Kula dadi Abimanyu dadi Janaka malah mboten metu. Ngono ya. Nggih. Ning niki sing diarani sak petarangan antarane kula kali Abimanyu. Padha-padha saka tobong. Nggih, saka Tobong. Tur dasare niku lintas generasi, gitu Mas. Lintas generasi. Nadyan sebagian orang memandang sebelah mata terhadap profesi saya dan Mas Abimanyu, tapi saya yakin
saya ngupeni profesi ini. Walaupun tidak membuat saya kaya raya, tapi paling tidak bisa mengerti arti kehidupan di dunia ini. Ning nyatane temonjo kok sampean niku kok. Nggih, alhamdulillah. Temonjo anak loro wedok gek dokter kabeh apa ora elok. Niki berita nyusul, Pak. Napa? Anak kula dokter loro, dokter kabeh. Nggih. Niki delala mantu kula loro nggih dokter kabeh. Nah, Dadi piye? kula ajeng buka poliklinik. Poliklinik. Poliklinik iki wis dadi wong ki lagi pikir kok urung ana biayane kok. Tur kowe pilek menyang klinik. Nggih pangestunipun, Pak. Temojo anggen kula nyambut damel sak paran-paran bengi pupuran putih saged temojo dateng anak-anak. Lah iya, anake loro wedok dokter kabeh, mantune dokter kabeh. Kuwi nek otopsi sewacawayah wis rasa datanya nang ndi-ndi. Terus piye to jane iki? Lah piye ta? Apa kleru? Ning tembunge otopsi iki sing diotopsi sapa? Ayo sampeyan dicek kesehatane, diotopsi. Mas, sampean ngerti ra otopsi kok apa kok dicek kesehatane? Lah apa ta? Otopsi iki nemu bathang ning dalan kematiane sebabe apa ora ngerti diotopsi. Apa ana anake dokter kok bapake bathang iki? Oh, anu kleru berarti. Gareng ya kleru. waton ngomong. Lah Kuwi pripun? jenenge amputasi. Alah aku tak malah diketok. Lah sing bener ya apa? Observasi. Lah kuwi rekreasi kuwi sing bener. Mas, yen ora ngerti istilah kedokteran kowe lara sik. Apa ora beneran iki piye to? Bagong wis ora mudheng, kuwi jenenge sambel terasi dadi. Mas seneng aku kuwi. Ya tak terima-terima. Ora iki ya kebanggaan lho. Ora wanine kroyokan iki. Wah, Jen ngene iki lho. Ijen, Jojen wani. Pahlawan sejati. Lho ning bali melih orang hidup itu kula duwe prinsip, Pak. Berpikirlah ke atas untuk berharap. Berpikirlah ke bawah untuk bersyukur. Berpikirlah sekelilingmu untuk berbagi. Jangan berpikir menjadi orang yang sempurna, tapi berpikirlah menjadi orang yang berguna. Wes, bakal tak kenang dawuh panjenengan. Kata-kata mutirane metu eneng kene. Lah nggih. Pak ora komentar, komentarmu sithik ning ngampleng kuping kowe. Piye ta? Apa salahe apa neh? Kok bakal tak kenang sepanjang masa iki? Aku arep ning ndi? Loh, ora aku tak eling-eling tak nggo Mas Gareng wis tau dawuh ngene iki. Omong-omong kuwi lho sing dieling-eling. Omongane kuwi sing dieling-eling. Mboten niku batine kalih lambene beda. Tapi saya enggak apa-apa. Wong saya ini cek muring. Sing penting sampeyan niku iso migunani kanggo gareng-gareng penerus panjenengan. Kalau toh panjenengan tadi ngendika gitu saya tidak. Saya siap. Nggih. Saya sudah banyak sangu saya. Amin. Ibaratnya walaupun sedikit saya juga sudah sangu. Ini berpikir tentang kematian ya. Nggih. Kematian itu ibaratnya air hujan turun dari atas ke bumi. Tanpa melihat orang itu sudah membawa payung atau belum. Tapi yang saiki posisiku aku wis nggawa payung, Mas. Weh, amin. Tadi saya siap sewaktu-waktu. Oke. Walaupun Suloyo. Ya aja sik. Ya. Aja sik ngenteni laire putune sik. Aja kesusu, aja kemrungsung. Masa anake meteng lagi petang sasi kok bae arep tindak. Ora, bae panjang umur. Panjang umur sihat. Ngono lho. Panjang umur, panjang badan. Pak panjang badan kuwi. Apik lho, kok saya tuwa ki saya dawa sampean. Lah kok gedhok putune mengkelop ngono lho. Iya. Panjang badan. Lho niki nggih mboten ketang sak kecap rong kecap, nggih kudu enten isine ngoten, Pak. Leres. Dadi ora mung banyol ning banyol ana intine. Nggih. Ya pari kena ngono kaya Mas Gareng ya. Nggih, dadi kaya wong kula sebutke walaupun ya niki kangge pedoman hidup. Hidup di dunia itu ibarat pohon mangga. Kok pohon mangga? Walaupun sama-sama pohon mangga, tapi buahnya berbeda jumlah maupun rasanya. Dadi yen rezekine beda nggih aja meri. Mergo niku jatahe pun dhewe-dhewe.
Jadi kula mboten badhe sulaya nadyan berbeda pendapatan, yang penting saya akan menjadi orang yang berguna. Amin. Ngoten, Mak. Nggih, heeh. Niki pancen kula pun mulai pikir kula pun mulai lho. Wis mulai dledek. Wis apik iki anu reng iki wis meling-melingi wis apik iki. Ngomongmu piye kowe? Kowe aja Apa, Kak? sembrono Bayu. Apa? Kok mulai meleng kuwi? Oh, Mas Pedro kok. Oh, saya, Pak. Lah wong tuwa ki nek ora tutur ya sembur, nek ora sembur ya tutur. Ibarat tutur-tutur meling-meling karo sing Gene yen tembung meling nu tegese ajep. Lho, lha kuwi sing mengkonotasikan sing kleru. kuwi asosiasimu dhewe kok. Ah, wanine keroyokan. Ora. Nggih, mboten ngoten pancen niki ambak guyon parikena. Nggih. Diagem monggo mboten nggih mboten napa-napa. Ning tenan kok Mas Gareng, wong kuwi sing upamane wong kuwi sing dijiglokke iki malah bakale dhuwur iki ta. Leres. Kaya dene anu pelawak niku lho. Eneng sok-sok enek sing penemu to mesake kaya disia-sia terus padahal itu malah justru mengangkat niku ngertine ya mung sak kluthekane nggon sak profesi kuwi. Nah niki Nek sing ora ngerti ndak dikira nggih, mumpung panjenengan nyenggol bab niku, niki pemberitahuan bahwa dalam grup sebuah lawak itu ada pencari jalan dan ada yang ngegolkan. Kaya wong bal-balan kae ya Mas ana back, ana kiper, ana gelandang. Ada yang pinter, ada yang pelengkap penderita. Justru yang lucu itu yang pelengkap penderita. Malah kuwi sing pinter. Nah, sing pinter. Ah, Dadi ampun sok seling surup salah tompo. Dadi aja lara nek dienggo blong-blongan dadi ya. Nggih, niku kadang kala sok ngomentari tapi ora ngerti, ngoten nika. Nggih. Kula seneng kula nyambut gawe teng Jakarta nu wiwit sore nganti sakniki penontonipun tasih wetah. Tepuk tangan untuk para pamirsa sedaya. Wiwit kula alit nderekke bapak niku penonton Jabodetabek niku luar biasa. Niki malah kalih Pak Imam setahun mboten namung sepisan, Pak. Lah terus Rencananipun kaping gangsal. sik ta, iki omong tenan apa? Lho, Kuwi lambe pendhita apa lambe iki mau wis rencana. Nggih. Ya, Pak Kandar, Nggih. Pak Imam, iki wis rencana setahun ping 5. Sing wayangan gur pisan, sing papat nyetel CD. Oh iya. Lho, jare apa-apa niku yen keladuk malah ora becik. Nggih. Dene mudeng. Dadi Beres. sepisan maupun alhamdulillah disyukuri. Sing baku nderekaken nglestarekaken budaya khususipun Ringgit Wacucal. Wiwit tahun 1979 adeke papan mriki Mas Gareng. Nggih. Lagi niki nggo wayangan dasare dokumen arsip tertua niku tahun 1602 sing mapan wonten mriki. Wonten mriki. Kuwi paling tuwek. Nggih, tertua. Nggih. Niku tentang catatan harian peristiwa-peristiwa di daerah seluruh Indonesia utawa kriminal apa terus perekonomian sing meningkat ngendi niku tercatat mulai niku wau. Lah kula sing gumun Mas. Sing Pripun? gumun Pak. Enten wau dokumen umure kalih tuwa, kalih umur kula tuwa dokumene. Ning karena terawat rapi sekarang kenceng alus apik utuh. Loh, kamangka tuwa bukune timbangane aku lho. Kok aku ki wis kriput iki. Lah aku ora terawat kok. Ya ben kenceng dibalsem. Ah, kuwi apik kuwi. Ora diformalin to, Mas. Ya Formalin. Ora. Formalin. Ning ngene lho Mas Gareng jenengan iki wis napa-apa anane tegese wis nuduhke nek panjenengan wong sing beriman. Jare wong beriman iki arep dicoba wae ya mensyukuri kaya jenengan. Tetap bersyukur, dicoba, jangankan diberi rezeki, dicoba sesuatu hal yang misalkan sakit atau apapun harus selalu bersyukur. Nggih. Itu tandanya seorang yang imannya tebal itu begitu seperti saya ini. Ah, apik kuwi. Ya, sip niku. Aja anu kalah karo tukang sound system Narsa kuwi ya bersyukur jengkelit ping pira nganti sing untune entekane bersyukur mergo. Oh tukang son, niku mboten Narsa, niku jenenge Kunarpa. Ya Kunarpa kuwi batang gitu lho. Iki Narsa mati dadi banyu dadi.
Nggih, niki Mas Gareng pun sowan Mas Pedro. Nggih, ayo iki atur penglipur. Napa Pak? Niki ngersake napa? Pun kula tadahi, Pak. Wah, oke banget. Monggo Mas Pedro niki wonten awala ugi. Monggo dios. Nyuwun rukun Islam. Oh, nggih. Menika saking Pak Adi Suhadinoto. Tuwin menika wonten selamat malam Mas Bagong, Mas Pedro, Mas Gareng nyuwun gending tembang kangen. Lagu ini saya kirimkan untuk teman-teman SBA dan KAS FC yang sedang sibuk di dapur belakang. Waduh, aku yo kaya dilingke nggih Mas Gareng. Nggih. Angger sowan mrene kok KAS iki enek iki aku terus kelingan karo le masak bakso. Wah. Niki jujur. Mas Matius Janwa wis. Niki jujur nggih, Pak. Selama saya masuk panggung wayang kulit, apabila main di Jakarta itu malah paling kopen. Ternyata kecuali panitia menyediakan sendiri juga ada fans-fansnya Pak Anom Surodrat dan Mas Bayu yang juga memberi konsumsi. Kuwi patungan lho, Reng. Lah nggih, mboten mung patungan nggih, arca nggih. Ora. Tegese iki saka kesadaran masing-masing, saka perentule atine dhewe. Ora ana sing merintah, ora ana sing mengintervensi ora. Ora, aku ya ora tahu. Harus ndak itu keluar dari hati suci yang. Nah niki ning kula protes. Apa protese? Iki cangkire gambare mung Pak Anom karo Mas Bayu lah kundi. Oh, sok digambar ning piring. Nah, wis kuwi gelas ta? Anu ngepas nyewu digambar kuwi. Karo anu kitab Yasin kae. Oh, engko gambar sing apik ya, Reng. Ya, heeh, cocok. Lah ngono nek gelas kabeh kebak kuwi yo. Nek piring rak rada ombo. Turijen. Nah, ijen. Dikai kolom ngono kae lho. Wah, Wah, kroyokane tambah. Ora. Aku mau dikroyok Pak Anom karo Mas Bayu. Lah kok iki Bu Vivi karo bojone Bayu ya ngroyok. Ora. Arep wani yen wong papat ki ra masalah kujane. Piye ta? Sing tak wedeni mung sijine dekengamu. Sapa? Lek Mino lho. Iya. Ayo lek Mino lekmu kowe, galak ra jamak aku metu mlebu ning ruangan iki meneh. Wah, lek kuwi jane sehat terus kok. Yoga modale apa jarik iso keri. Wong mbok ya aja sak ngono kuwi. Jare menungso iki dunangan apes karo lali. Ya apes lali ning kuwi fatal. Yoga kok katokan kolor iki. Nanti nyilih aku lho. kuwi rak mung jarik Petro kuwi wis tau lho. Metro kok jase ora anu keri. Oh niku batalke alus ya niku. Ya ora kok. Tenan kula remen kula saestu kalau wau mboten namung basa-basi mentul saking ati. Justru di Jakarta ini saya merasa terhargai. Nggih. No ngeten Mas niki. Terus komunitas-komunitas liya saling mendukung Mas Gareng. Leres. Nggih ta WMC, KBWS, itu lan liyane KWN niku mesti anggar wayang mbuh sapa dalange baune lesane wayang. Selain seneng karo wayang ana lho sing duwe anu paguyuban Gareng. Jenenge apa, Reng? Segar. Apa? Segar, Pak. Segar. Sedulur Gareng. Oh. Wah, elok. Singkatane segar. Pancen sedulur sigar iki anu ya. Aku ora maju wis sedulur ambiari pancen. Pak Nom, panjenengan anak putrane kathah mbok sesuk sing dijak mboten anake niku. Wah, sekali-kali zat nika, Pak. Insyaallah. Wah, duwite apik. Ki Anom Surata kalih Ki zat nika. Sedulur Gareng segar. Ah, ngono kok sigareng. Aku ora kancane ndek penggemar ora seneng. Aku gething. Monggo Mas Pedro anu monggo. Mau dituruti pundutan Luman Larnawala niki. Oh anu, rukun Islam. Rukun Islam riyen nggih. Nggih. Nembang Nek dibawani Mas Gareng niku pengen bawa niku. ayo Reng. Awit mau wis anu lho. Karo mburi gegerku wis di anu aku anu bawa lho. Lah karo Pake lho iya. Rp300.000 lho. Piye? Oke. Keo. Untuk Gareng. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Gareng wayang kulit dadi aja keri tampa dia. Kene niku kan nembang. Wong sing nembang wayang wong entuk saweran wayang kulit. Ora iki mung guyon ten sampeyan. Bagong nek omong ora tau ora cetha. Nggih lah pancen cetha niku. Kula niki anu bawa anu meno. Yang bernapas kan agama Islam. Oh, klik. Rukun Islam kang 5 puniki ngono kae lho. Terus terang, pilih terang terus kula mboten hafal Pak niku. Wis apalmu apa terserah. Ya ngambil begawane pepeling no, wis Nggih. dadi wong ya padha bernapaskan ya. Ya. Wasita di Ampun dikandani kaya amatir. Deh. wiwit iki aja omong lho Gong nek kleru aja dibenerke, meneng. Men numbuk bentuk sak karepe dhewe. Ayo. sing genter aja ditinting ben sak karepe dhewe. Ben golek laras dhewe. Engko tak kei rokok jatah. Awas kowe. Tenono kowe. Dadi godhong mau nyuwek, dadi banyu mau cewok. Nyawuk. Oh, lambene. Nyak napa, Pak? Nyawuk. Lah nyawuk lu dienggo niku. Awasi todi lagi iki lho nembang balapan karo knalpot ki saking Prowinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe jane ora mung mampir ngombe tok ya mampir gawe omah ya mampir gawe anak ya gawe lambene kok tembang kok disrekal padha garenge ora akur oh nggih gareng wayang kulit karo gareng dadelan salat kang limang waktu iki dudu cengkok mocwat ning iki cengkok uran-uran reng ya bebas kari gumantung napase tekan endi ayo kudu tansah nonano Rak tenan ta. lah kula nu latah Pak dipun lampahi nano iku cagak agama Pakar ngoten Pak aku manut pake malah keblusuk Kit tutut kejar bukit pakar tikang luhur tutup gendari pelak barang di sikit pancen TLK Oh ya apa kok iso tekan kono. telek ya ta ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat buka saking gampang neng nong neng nong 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 neng nong neng gampang nong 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 kuwi balungan ayo Ayo anu mangke baleni sik monggo. Ning nong ning nong ayo monggo. Yuk.
Sambawati. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli Islam wal muslimin wa sholli wa barakatuh. Ingkang zikir maca Quran samanane kaping pindho salat sunah lakonana kaping telu kan salat sadya kono. Kaping pati kudu weteng ingkang luwih kaping lima zikir wangi ingkang suwe sakabeh sama bisa nglakoni insyaallah ta'ala ijabah. Rukun Islam 12 Sambawati sampun katut. Medley niki yen cara sakniki. Nggih. Terusan mbung sinambung isinipun nggih siar agama. Jeng Sunan Kalijaga sak sekabate kuwi Nggih. oleh dakwah ora nganggo pedang ning nganggo tembang lan wayang. Leres. Marga elinga Mas Gareng sebelum Islam masuk ke tanah Jawa, Nggih. kuwi Jawa wis ana isine dadi Leres. ora bumi suwung ki ora. Nggih dados kanthi alus ketampi kanthi renaning penggalih. Para wali banjur niteni wong Jawa senengane apa to? Oh, senengane gamelan, Leres. wayang. Terus kuwi gawe gamelan pertama Sahadaten. Oh. Diuneke ana masjid. Nah, wong tani ana sawah kuwi ngerti yen krungu gamelan terus goleki, oh, bae ning masjid. Ah, arep mlebu nyang nonton gamelan, ngrungokke gamelan. Nggih. Terus kuwi nyobro ning nggon kolam renang ngarepe masjid kuwi. Ning wak syaratnya kudu syahadat. Terus seneng nyang gamelan dening para wali dituruti senengane dadi. Nggih. Nangga anandyanto dakwah ning ora bakal ngrusak sing wis ana. Nggih. Niku kaya yen tembunge napa tusuk gunting tatu loro nika nggih, Pak. Nggih siar agama nggih ngrembakaken budaya ngaten nika. Nggih, leres nggih. Sambil menyelam minum teh. Es teh. Sampun pun aturaken kula wau. Pundutan sampun pun aturaken. Aning meneh pundutane menapa? Nika wonten ing ngersakaken tembang kangen. Tembang kangen. Nggih niki wedokane nggih napa niki? Wah, ora nembang mungan mangan wae. Bang, Nun, tembung sak tembung ya kudu dilus kok. Wedokane iki kaya apa? loh, Pak, tembung jamak yen wedok niku siji, gandeng niku wedoke akeh nggih, wedokan. Jamak Pak niki. Ora anu, para wanita ngono ya. Iya to. Para gapit. Para ki luwih saka siji dadi. Oh, para wanita. Para wanita sedaya, lah kuwi malah dobel. Para wanita sedaya. Ah kuwi salah. Nek nganggo para ora nganggo sedaya. Oh, ya terus para wanita lumaksana makita-kita. Andya. Malah kejak baris ya. Tapi tekno wong karepku kula jak nembang. Wilujeng-enjing Mas Petruk, Mas Bagong, Mas Nggih. Gareng kula penggemar. Oh, saking Madiun nderek nyimak sungkem kula katur
Pak Petruk, mugi Pak Petruk pinangan sehat tinebina ing syukur sakit awet momong generasi Amin. putra-putra pedalaman. Amin. Ijabah Gusti Allah, ijabah. Saking Mas Yogi Bagong. Oh, nggih, Mas Yogi. Nggih. Pak ajeng tanget sing Lombok mboten dijak Pak kula. Napa? Jare jenengan ajeng mayang teng tlatah Lombok mriko Nusa Tenggara. Dongake insyaallah. Lele dongake pripun wong kula mboten dijak kok. Sesuk tak Lombok wis ta. Lha pedes lho. Wah, keliru wae. Wong anggere kancane Aja kepengin. lali tak jak sak layahe aja kuwatir. Kok dijak sak layahe lho pripun. Nggih. Wong aku ngene kepengin piknik kok. Nggih, menika Sinten saking iki? MTB tasih Monitor monitor Pak nganu, Pak Marianto kalian Pak sapa jenenge? Pak Tukiman. Tukiman, niki juragane bakso niki. Wah, temerika pun ngawu-awu kabeh kok. Ampun cerita kula mangjak kula ngerti dhewe mengke. Numpak kapal 20 jam king Surabaya. Pak kapal. Nggih, Regan bayare pinten Pak kapal? murah. Pinten Pak? Ya mbuh aku tau numpak kapal rono kok. Murah mriki kapalmu 20.000 sak cangkir kok. Kuwi kapal api kopi kuwi. Wah. Senengane kok. Sana kapal modern ora usah bayar, kapal ya gede-gedean ning ketelapaan. Numpak rono sok rasah bayar Mas Gareng. Ngelangi. Heeh. Kok Semarang. Lho wong aku weruh banyuwe masuk angin kok nglangi. Niki tombok napa lagune? Tembang kangen. Tembang kangen sing Monggo sinten iki Mas Petruk nyun dawuh. Monggo sing titis sak Bagong wong. Aku saya tuwek iki nganti ra iso niteni presiden. Niki enten sinden tambahan. Oh pira suwa wong lanang ding. Oh nggih. Tak kira nganggo gelungan jebule punuk kok. Oh alah ya. Mbak Fahmi, ayo rene. Mi, Monggo. ayo Mi, Mami. Niki penyuwunan saking Pak Sukimin Aji Kopi SBA Jakarta. Wah, alhamdulillah. Sawer 300.000 nya, jikok dhewe ngene. Ngene. Iki ra sawer bawa mau to? Iki lho diwaca dhewe wong tembang kangen kok. Beritamu ra akurat. Mriki Pak Fahmi ya kene dipedet kene monggo. Nah, ngene. Ini gimana waktu Mbak Fahmi ayo. Iya, pun iki diasta wis. Monggo tembang kangen ayo. Ora ya, dikelompokke. Nggih matur nuwun, Bos. Nggih. Kelompokke ya, Nduk, sesuk nggo jajan karo aku. Nang pundi? Napa njenengan mantuke sareng? Apa? Mboten sareng kula ta mantuke? Kowe ora ki budemu nonton lho, kowe muni bali. Iki di streaming karo Nah, ngendikane ngejak jajan bareng. Lah njenengan kan mboten sareng kula. Lah ke bareng karo sapa? Kula balang rombongan. Lho malah kurang yen karo aku cukup. Ya nek kurang tambahi to, Mas. Kowe karo aku padha golongane ras kere. Wong kene iki mandore kere kok dimisi. Yo bawane sik yo, diaturke. Ketokno kebuleanmu sik, kepinteranmu ayo. Kangen kutan bau pomong ngono ae, yo. Yo Mbak Fahmi, monggo. Kangen kutan po Mingkar mingkur ngangkara ngono. Roman kok mingkar-mingkur. Iki tebange pangkur to. Oh. mong seliramu kang dadi talenging hati Ora idep isin. Kang Mas panjenengan iku kula caketi kok lelewo ngoten lho. Widikno, yen wis kandha ora tresno aja doyak. Alah ora tresno apa, wong dek iki pemeanku ya mbok entasi lho. Kuwi tukang nyolongi memean. Oh gitu. Oh, layak Layak. kelong. Kok kelong? Iki urusane tresno apa butuh duit? Ya, anu. Was lawas sanggonku nunggu hamong tansah
Laleda. Oh, laleda. Ora nganggo H. Ya. Laleda. Niki lho Bun. Kok iso ngene iki piye iki mbok iseni apa, Mas? Kowe aja nyawang sing kene, Lah pripun? sing kono. Sing ngono ndaheli. Wong roman kok nili geger barang iki. Kowe roman apa arep kerokan? Mboten kok ketok bengkek. Kene. Sandingan karo pun Kakang Yai. Nggih. Gini, kek nembang. Wis kene-kene sandung karo pun Lakang ngerti. Bayu ki elek yo omongane. Sapa? Ki Mas kok- Petruk lho. Oh, saya, Pak. Ayo lanjut Pokoke Mi. Pake tak dukung kok. Ngelingono. Arep pipis apa piye? Tak terke. Roman. Lah niku kakeke kok iso keder-keder. Ya nek geblet pipis ki ora ngene. Lah pripun? Ngene kaya dadi mau lho. Kowe ora nonton tok wahmi iki. Pripun? Kowe ndelok bedes ae lho. Kan nek krasa pipis yo keder ngono sikile. Sae. Lah nggih sae, nggih sae pokok. Nggih, mboten saya sangat rada awon iki. Ayo. Nalika dina kapungkur sirahmu. Sliramu kok sirahmu. Oh, berarti keliru nggih nika catetan kula. Ora situ. Lah piye to, Mas? Iki roman iki ngonake sirah, sesuk yen dadi bojone ndasmu. Ya aja sirah, ngerti nek sing lanang ora ndek sirah. Ora ada sirah piye to? Oh kuwi sirah to. Sirah. Tak kira adeng-adeng ayo. Ayo Mi. Kudu andeng-andeng iki. Kok alit men to basa men andeng-andeng. Ya, seliramu. Ayo. Seliramu nate Parase. Seliramu nate ngendika apa? Mudah-mudah sini larasmu kuwi. Munggah mboten kula niki drijimu kok cendak-cendak ku driji apa jahe to, Nduk? Pete. Kok merengkel-merengkel ngono. Bene sesuk lak tukul dhewe. Kulino macul iki. Nah, ora. Nah, neno. Ayo. Nanone. Tarasno lahir terus sing bate. Yo, langgame tembang kangen. Buka jelo, Pak. Ayo. Wayah wengi udan krimis rawe sumis banyu kang tumetes dadi saksi kuku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku sewujur uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah dudur kalbu
Irama Seger. Apa? Masa aku pola kok ngono diblongke. Piye ta? Awas kowe. Wah, salaman. Wah, seneng gawe-gawe ke wong tua kowe. Wes eling-eling anak buah Bayu ngono kuwi. Apa kok aku disangkut-sangkut ora. Lah kuwi buktine aku digawe rekoso joget Mas kene ya. Iki dosen isi. Latihan saiki ya wis kosong. Piye kudune piye ta? Joget ki hitungane 8. Jiro lupa der. Iki aja diblok. Tunduk dentak der, tunduk dentak der. Dadak der. Oh, ngono. Lah iya, wis oh iya. Kowe iki tak ajar kok ngono lho. Tak ajari kok ngono. Wayah wengi udan grimes ora wis yo banyu kang tumet. Oh, disiki karek iki. Sing ora pas ki dudu aku. Tanganmu. Tanganmu ora pas mergo matamu ora nyala. Wah, terus. Terus nesu. Aja nesu. Ambon gawe iki menggeh-menggeh. Rumangsane. Kene iki wis tuwa diremaki rekoso. Kowe sampe dhewe. Kuwi sirah padake. Tak kira kothake, Mas. Gas tak sendeni. Ha wis sirahe kothak kuwi ya. Aku anggere nesu kene iki tekan didi lho kowe. Rumangsane. Nesu anu mripate seraruh kowe. Lho picek yen niku, Pak. Nesu kok mripate. Aja dibaleni ya. Kangen mbok kono ki meneh sok ning Lombok ora tajak kowe. Allah. Loh, aku ya ora melu. Lah arep ngejak kowe piye? Pun diaturke niki tembakange. Urung piye ta? Wis to? Wis. Ganti liyane akeh sing ngersake kok. Napa, Pak? Apa meneh, Gong? Niki wonten ing ngersakaken lelagon gagrag Banyuwangen Gelang Alih. Wah, sae. Nggih. Sae. Gelang Alih kene karo Gerajagan Ramindi. Nggih, anu. Wah, sedaya anu Bar ngedol Gelang Alih terus teng grojokan. Nggih. Gerajakan nggih saged, monggo digenteni. Gerajakan ya, Bu. Ayo Mbak Dita, Mbak Dita kene. Asli Banyuwangi. Monggo
Mangga. Ya, Dit. Cek, Mbok. Ayo. Nek versi siji loro iki soalé polah bocah. Nek iki versi. Mi, harus kok dikremi. Mas Gareng. Ayo syukur nih sing krungu aku mau ngetes. Ayo. Sewengi mangsa. Ora, ayo. Agar para esuk wis memanasati ya. Ya, diaturke sik gerajakan. Umbul-umbul belambiangan dibawani Mbak Dita. Ayo. Ngembiat mayone man. Aduh, jan. Wis siji wis nyopak tenan. Ayo. Swara ya kudu swara khas Banyuwangi aja swara sinden Solo Jogja. Semur ada anu mewek kemeng-kemeng piye. Kemayek. Mambiat mayone man suwarane gandeng belah biangan Gendeng belambiangan. Ayo, senam. Ayo. Mas Bayu. nyerah Yuk. ambiai Nusantara ya teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Bagong. Kula komunitas wayang Nusantara. Oh, nggih. Nggih, terima kasih. Nyuwun lelagon. Oke. Nggih. Nyuwun lelagon Lestari. Waalaikumsalam. Arep Lestari, arep Wayuni, arep Wiwi, arep Tuti. Ngapa kok jermuring iki ngapa? Kula joget lho Pak, kok diblong kali diambake lho Pak. Pripun? Padha-padha anake jenengan bela sinten? Ya Mbak Dita lanjut. Wah, wedi kowe hati-hati. Memblane iki. wangi ngapa tadi? Dikendangi lho. Tak Mumpung kira ajar stroke. Gladi bersih. Gladi bersih. Gladi bersih nggih. Ya ora apa-apa, Dik. anu ya ketoke ayu ning lambene ranjo. Omong sak omong stroke iki. Mending mati kabeh, mati separo. Ya yen ngene sing mati kene. Lah digawe ngono ye. Jo, Nyumbari wong Banyuwangi rek kae. Iya ye. ora mah, aku ora. Ora. Lan gunung. Ayo. Rokokmu toh? Gunung wetan Sagara Lan gunung wetan segara yate. Lor lan kidul alas sangkar. Lah iya ta. Ajar stroke neh ta. Aku manut kono, Nduk. Anggarin ya. Toh, Darto. Kaliwiat liwiat Nah, iki ya. Topeng monyet. Kayak wong nguyuh. Iki ora nguyuh, ngetus. Ayo. Belambiangan Belah. Sik. Apa-apa ora bener iki apa ta jane? Wah, dua kata dia. Apa ta? Dia dua kata. Apa? Diamput. Jane sudah. Kowe niat ngendang ra? Ya ra ngendang Pak Mino, kendangi Pak Mino.
belamyangan aja takon senang susah disangga tanah kuwi ngopo gape to dilingi bokong ora Kesenggol bok. Kesogok dhewe. Pakai kesenggol bokongku keyi. ayo India kumayaring ayo Taman Sari Nusantara belamyangan Gemelang Taman Sari Nusantara Belamyangan Gemelang Taman Sari Nusantara Belambyangane senang susah wis tak aja takon wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon para tamping langit diramake biru yara maki jojo maki lampet kopi kumpul sejarah gerajakan Banyuwangi yuk tadas yuk Gerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngiliangaken susah ati Selonggore pasiran semburian geretowan andi mangan selonjoran lanang wadon ubar-ubarian gandeng tangan ning pinggiran awas jumlahe Tenggara pasese gerajakan loro papak yuk Besek-besek semayanan Hati janji loro 10 Korea ayo Sir-siran nambi kandangan Gandeng asli Pianyu wangian Sir-siran nambi kandangan Gandeng asli Pianyu wangian terima kasih matur nuwun Ah, gerajakan sampun katur Mas Dino ah, Gaya ngregeng. nah, saya nggih Pak. Saya menggeh-menggeh kula. Ana hitungane loro papat, loro lima, loro 10. Dokei wae. lah wong sing joget elok kok Elokane 10 ora balik meneh. nggih Wah. Os. ya sampun katur gerajakan Nggih, Caci ngaturi lagu napa melih ning kula time out minum. Waduh. oh alah gula ember Jaran mau piye? oh saya sing akeh sisan kok Wah, ngece. Nyuwun lelagon Lestari.
Ki Anom, Ki Bayu sungkem kula katur mugi-mugi sehat rahayu wilujeng. Amin. Matur nuwun saking Gondo Wartoyo. Oh. Anakku lanang. Sinten, Pak? Mas Gondo Wartoyo saka Oh, dalan Grondong to niku. heeh. Walah. Lah iya to. Boyolali Mas Wartoyo. Heeh. Ngawat-awati penyimping ya niku. Oh, Nggih. heeh. Nggih penyimping, nggih wira suara, nggih pemain lampu. Ah, ngabe. Ya sok-sok ya buka parkir barang kowe. Nggih. Niki Lestari ingkang ngastos sinten? Ayo sing apal Lestari sapa? Lestari alamku, Lestari. lestari. Lestari mbok anu Mas Apa? disuruh klasik apa siji Mbak Rizky kuwi lho, Mbak. Oh, Rizky Riz. Bangsa lagon. Riz, Ah kene gen semeneng kene. anu sing klasik apa, Duk? Napa? Menawa Mas Petro nyuwun dawuh. Yang klasik aku nyuwun pelok barang. Mangga. Napa, Pak, tembange? Dandang gula banjet. Wah, lagi kula ngematke niki. Ki ringan. Pak. Ning kali pinarak mawon nggih, Pak. Nah, Napa jumeneng napa pinarak Rizky Ainanda? Jumeneng nika para pamirsa ngersaki jumeneng men cetha. Ayo Mbak Rizky kene. Ayo, Riz. Lho. Pawane kaya Monas to kowe itu. Dhuwur men. Untuk dhuwur sumbari untuk cendhek jare kok ngewuhke lah. Ora ya sing nganu sekedeng wae. kadang pen lagon sapu tangan. Weh, nggih. Terus Banjet medre lali janjine. niki sapu tangan kula aturaken dumateng anu Ibu Anom Surata. Oh, nggih. Nggih. Piye oleh gak piyayine. Tiwas aku ndelokke kono kul. Ya, Nggih, Pak De. Ayo, iya Mbak Rizky. Yogya nira kang para prajurit nane Tembang iki pancen patut yen kanggo para kadang-kadang TNI. Nggih. Monggo. lamun bisa samya hanu Nananano. patih
Sing seru sing giyak monggo. Pun aturaken sapu tangan. Balungan awas. Cecer. Dawuh Rama. Iki mau selaing janji. Selaing janji kok nggih riptan panjenengan.
Nggih, Mas. Selaing janji niku nganu nyeritake napa to, Pak? Selaing janji niku. Niku enten pengrebab gandrung kali pesinden. Pengrebab gandrung niki gandrung kali sinden. Nggih. Terus keturutan kasembadan ning terus anu ora suwe mergo wis lali janjine. Weh sing lali janjine sing ngrebab napa sindene? Ambo takonono dhewe aku lali. Sapa sing lali? Oke iki. Sing di, sing mbok sir pojok kae to. Oh, wis ora. Wis meninggal dunia. Dadi niku autobiografinipun seseorang dipun damel lagu. Mau coba saiki anu Ijoan tanpa gamelan. Ayo Duk, ijoan Duk. Selaing janji. Tak tung tak ketung tung gong. Aku wingi temu sing tak tresnani ngene ning saiki aku randar beni wis digarwa kanca muga mulya ora nyono jebul kamantala ora nyono kaya tega mangka biyen wis janji jare bakal sehidup semati jebul tegel sliramu ngapusi nanging aku ngrumangsani saiki apa to kang tak duweni aku mung narimo nasib kang tak tampa muga-muga Gusti paring Kapak nonu wong lanang tetep kalah alus kalah tulus kalih wong wedok. Ing atase wis disakiti mon tesih ndongake sing apik becik. Lho niki. Niki nembang ngene iki ya diayati dadi wong wedok aja galak-galak ya. Dadi ana lupute wong lanang kaya aku ngene iki di ngapura. Ora di ngapura malah dikerek aku. Nggih, terakhir mau Mas Gareng Lestari ingkang sing asta sinten? Mbak Suci karo Eka berdua ayo. Oke. Ayo diaturke Cak, Lestari. Ayo Pak Kenong, wo ayo wo. Bapak anu buka wo, ayo. Wo dadak, ayo. Yuk. Hamba bernawani
Wow, ayo. Sampun katur tuntas menika. Terima kasih wis diatur kabeh. Niki mbok menawi enten sing dereng pirsa lagu niki wau sing aran anake niki lho. Niki buta pinggiran niku. Anake Mas Rinto niku. Niki sing aran niki Mas anake Mas Rinto termasuk anu Lintang Asmara ya Mas. Lho, nadyan bapake kaya ngono. Lho, sik kaya ngono to. Nek berkas kaya ngono Lho, lah gene adoh yen mriki kaya ngene, gandeng teng mriko nggih kaya ngono. Nek anake pengarang lagu sing endah Edi Penny dirasake. Iya, kabeh melu ngrasake anggitane Putra Mas Rinto. Tur nggih entuk pangan saking lagu niku para penyanyi. Nggih, leres. Nggih, Pak. Nggih, lajeng keparengipun, Pak. Menika sampun tuntas marga wis suwe oleh ngaturi anu. Ngaten nggih, Bapak. Utuke lakone. Mbok menawi wonten lepat klentu lan kirangipun nyuwun Gunung Samudra pangaksami. Pun Petro semanten ugi kathah anggen kula matur mesti kathah lepatanipun mawon nyuwun Gunung Samudra pangaksami. Mboten langkung kula ngrumunyi lampah margi sampun dipunten kok sepur. Kok sajale kemekek lek kemaku. Loh, lha pancen Pak sepur kula kok, Pak. Ya padha karo Bagong ya nyepur. Oh, Bayu nggih nyepur. Oh, kene ya sak kelas le. Ngapa ta? Iya padha-padha. Nggih. Nggih Bapak, nyuwun pamit rumiyin. Nggih, kula nyuwun pamit ben dirampungke karo Bagong ben dituntaske. Monggo. Nggih, yuk nutuke lagu.